jamu-jamu. Yo jamu. Tumbas. Mangga ngersake napa niki wonten kalsium, Pak? Wonten citosan. Ayo sing niku to yo. Sing pundi? Sing marane anu itu. Oh, lah niki. Kuwi lho. Niki garake kuat, Pak. Mangga mangga sing niki nggih. Oh, dikaken nggih. Oke. Seger tenang jamune yo. Nggih, mangga. Badan sehat, awak kuat yen diombe. Mbak Yu, zaman mriki kulo tumbasi. Mangga mangga, sing pahit napa sing legi. Legi wae tambah esemi bakule. Itu piye? Tenang wae wis to. Mungkin jenengan kek ngapusi. Ora ora ngapusi yo. Pas jenengan iki enten mawon. Jamu. Jamune. Tapi kuyang awak priang bisa ilang. Mbak Yu tambah malih cabene puyang. Mangga mangga janjuran dadak nganyang. Nganyang wae wong pengin nyanding bakule. Ya ora to yo. Mosok kaya ngono wae lara. Alanje, tujuane pun senes. Gawene jamu jare anget yo. Nggih, monggo. Padamelaken nggih. Yen seger tenan saiki awakku yo. Nggih. Kandhani yo. Ya la wong bakul jamune ayune kaya ngono. Nah, aneh-aneh. Tenan lho. Neng awak dadi seger iki. Jamu, jamune. Jamu kates awak etes sak lawase. Mbak Yu tambah malih jamune kates. Bares wae wong naksir karo bakule. Ampun ngoten Pak, rak drawasi. Yen mekaten Pak, disemeni Bu Heni. Masa ngono wae didukani to yo. Alah Bu Heni ngamuk Pak. Sakne pripun jenengan iki kok pripun? Nyuwun sing pundi? Jadi iki nggih. Jamu sing marakne awak. Ngeten. Anget iki yo. Nggih. Jamu. Jamune. Beras kencur awak kocur dadi bujur. Mbak Yu tambah malih berase kencur. Yen kangguku sing manis dhewe sliramu. Apa tenan Pak ngantikanmu. Yen guyonan Pak aja sara-sara. Ah tenan kok yu. Pripun yu jamu? Nggih. Desa mriki malih nggih. Pokoke ditumbasi lho nggih. Siap. Cheers.